dadi apa, Bang? Apa lah? Jadi ketak, kerak. Waduh, ketutupan malah dadi ketek ketutupan raine ndekne. Waduh ya. Mongar-mongar no kono malah kuwane secara karuan tak video lho wong edon runtur tapi wae ae. Nang kono. Heeh. Ora salah. Iki apa kok pasti basa iki? Pasti basa. Ayo aku ben berapa nek nih? Lho, klambiku dhe mbok nggo. Lah kowe butuhne piye nek ana iki ana 3 biji ya. Heeh. Lah nek kowe butuh ya. Iya. Sak blangone sak kerise. Aja metu sik panus lho. Panus. Yo ya. Lho. Piye? Sing ketutupan raine kok lho, labat iku lho. Dadi oh. Monggo. Mbah Gono, Mbah Gono. Mbah Gono. Mbah Gono ipin cah panggung niki. Wis ora diakoni penduduk runting niki. Sakene lah. Bapak wedaan. Proikone lek. Jam piro sing mangkat jam piro, Mbak? Mulai ngene jalan. Setengah telunan. Time